ngaku rada citra aku lagi pingin mikir kerja jaluk kowe aja celoro-loro tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya nyanyi bareng-bareng itu kowe rasa mutusi aku ra ning ngendi-endi aku lunga mong golek yuk Citra Rimba Indonesia.
komen iki lho. Iki nganu TikToker iki bose TikToker iki kondang-kondang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Lah iki ora ngono iki aku cok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki. Niki juragan TikTok. Ya sik. Ra idoni gara-gara. Mas nggih Mas. Lah nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met Mriki ning Indonesia. Iboni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia matane gitu. Lho piye di ayo takon sik. Adi Rincing ya iku didongake met muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar tentrem ayem barokah. Lah iki dites kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untuk kan aku mrongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Kowe pemantul cahaya kok piye? Iki manfaate wong mrongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan. Nggih. Amin. Heeh. Iki syaratnya kudu mrongos. Do gumun asine. Nek do mrongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya mrongos. Bose gumun nanti. Mrongos iso kene Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enten YouTuber kata. Lah iya disapa kabeh met. Muga-muga sedo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. Lah iya. Panjang umur. Lah iya tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Sa. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we? Lah yo piye tenan? Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu yang guyu ngasih mekekel. Heeh, kowe ngangge pempes mboten, Bu? Sampean ayo. Orang ngrowok ngono. Lah ya, langsung dikasih rodat pertamane, Bos. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak dhewe ngono iki. Lagune pertama, Bos. Apa iki pelek pras? Wajib. Wajib. Udu, Mas. Apa? Ayo bro konco. Asahan kata loro rukun kang siji aja guyu to sasira kalamangan dilo langsung dirojate mawon ya to Lek. Ayo bro konco So, jetzt